Lara untu sakit gigi. Sakit, sakit, sakit. Ngopo, Jo? Sakit, Pak De. Sakit, Pak De. Sakit untu, Pak De. Lara untu, Pak De. Tenane, Iya, Jo. Pak De. Mbok yo tuku puyer. Nang gini ku, Pak De. Niku napa? Gini ku, Pak De. Sakit. Apa sing niku? Damel tumbase niku, Pak De. Oh, alah. Ora duwe duit to. Iki nggo tuku. No. Cukup. Napa niki? Halo. Semen 5 sak. Terus pasir sak truk lho. Napa niki, Pak De? Salah to, Jo? Oh, alah, Jo. Iku bon bangunanku e, Jo. Aduh, Aduh sakit, Pak De. wah iki, Jo. Sakit, Pak Oh, De. puyer. No, iki tenanan iki, duit tenanan iki. Sakit, Pak De. Kasih sakit, Pak De. Cukup iku nggo puyer. Kasih sakit, Pak De. Wah, Kasih sakit, Pak De. Ah, iki. Ah. Ki, Pak De. Oh, Gini ki. napa niku? Pak De. Artes tunggal aku iki, Pak De. Loromu mari. Mantun, Pak De. Mantun. Nggih. Kowe iki ora mantun kowe. Kowe ngapusi Pak Demu iki. Heh? Ora ora undu kowe. Ya toh? Nggih, Pak De. Heh? Oh, Mantun, Pak De. aja ngono. Nek kowe butuh, kowe ngomong. Nggih, Pak De. Ojo alasan sakit untu, sakit opo neh, sing jujur. Pak De, aku butuh nggo jajan. Ngomong karo Pak Demu. Aja ngapus-ngapusi. Punten, Pak. Ya. Nggih, Pak De. Kita tunggu nggo jajanmu. Nggih, Pak De. Nggih. Alhamdulillah. Ya aja ngulangi sih. Pak De. Nggih, jujur ya. Nggih, nggih, Pak De. Nggih. Nggih, Pak De. Nggih. Yo. Assalamualaikum, Pak De. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, Jojo, angel tutulan. Jo,